mau ojek rame dalan kok ngene. Ojek ora eneng, sisa ditunggu arep meeting barang, gawean sak mbuh-mbuh, arep ngerjani proyek jan. Ket mau nunggu ojek ya ora eneng. Ampun. Ojek. Lah, ben ngapa ngono iki motor iki ngono-ngono iki? Asli motor barang. Iya, timbul berarti. Iya lah. Oh. Mbak, anu, tadi diterkir ono, ya. Nggon anu iki ning apa jeneng? Masalah kerjaan, jadi terkira ono wae Mbah ya. Anu Pak De ya. Yo saiki bisa, Pak? Bisa. Sik, Pak De. Bosok. Oh, cek kapan tekan wis dijampi-jampi juga padi kok ngene kurang ajar iki bocah iki. Jan. Ayo. Anu sik. Montor bosok kok ngene. Ngocek apa ya? Ngene iki kayak payu ngocek ngene. Ya payu. Sampean payu kan? Yo. Yo ngene, ngene areme. Matur dhisik lah. Ora usah, tak terus ae. Terus ae. Terus. Oh iya kan orang bayar ya. Wis tak kon balik wae. Alah gampang aku bayar kowe lah. Mbah, terke nganu tuku klopo. Iso. Iya. Lah motormu saiki ganti to? Iya, iki jane arep dolan. Dolan pun tadi. Lah motor bosokmu ngene ndi? Nang omah. Oh iya, ngojek yang mengira yang ngene iki. Dadi yo apik yo, dan wis ayo terke Mbah yo. Yo. Jane iki sik motor. Mbah nak mengerti yo. Wis ayo, Mbah yo. Bentar. Bos kelopone eneng ora ya cara tuku ngene iki kok. Angel temen iki. Bos kelopone kira-kira eneng ora ya. Jan. Bos wis tepak ngene iki maklis nonton angel ngene iki kok. Sepantes wae. De. Nek wae. Pak De. Bintang ngono kuwi. Pak De. Nah, ndi wong ya? Tok golek nang buri ya. Kok neng. Pak De, kelopone njaluk segandeng siapa dia? Oh, iso. Sip. Iso. Tak milih tadi ya. Nah, pas tempat ini guys, pantas kok jalan-jalan bareng kok. Apik kok ini, wah, kayak super kawinnya. Secara ngayor iwak ini wanget banget kok ya. Pakai klopo nih. Iya, tak pilih iki. Cicilan, Mbah. Bae cicilan tiba bae, Mak. Yo ora tau ngene iki nganu kok. Tuwek cicilan ki, bae. Wis makanya kowe cangame dibantoni bae iki golek klopo ora meneh wae. Ki nganu. Dibantoni nganu pagi iki. Wes, golek klopo sing apik-apik.